Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman semuanya. Semoga selalu bahagia, sehat walafiat keluarga ini. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukurillah ala jami nikmatillah wa sholatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Warawaina fi kitab Tirmidzi an Ali saking sahabat Ali radhiyallahu anhu. Saking kitabipun Imam Tirmidzi ceritanya anna mukatiban satemene kaula mukatab niku jaman biyen niku budak sing duweni perjanjian dengan tuannya, maksudnya dengan majikannya. Nek dekne iku bakal nyicil dirinya, awake dicicil ben iso merdeka. Iku jenenge kaula mukatab jaman biyen, saiki wis ra ono. Ceritanya anna mukatiban, dadi budak kaula mukatab sing nyicil awake ben iso merdeka. Anna mukatiban sak temene kaula mukatab iku ja'ahu iku teka utawa sowan ing Sayyidina Ali. Faqala mongko matur sapa mukatab mau. Mature ini satemene ingsun ajistu iku apes sapa ingsun an kitabati saking bayar akad kitabah ingsun. Fa ini mongko kula aturi nulungi panjenengan ni ingsun. Matur ing gone Sayyidina Ali sowan mengeluhkan dekne iku ring bayar cicilane awake iku angel. Cicilane angel. Cara wong bayar angsuran niku pondel-pondel. Pondel-pondel maksudnya pas bayar ora ono, pas bayar dalah duwe entek ora ono ngono kuwi jenenge cara Jawane kepondel-pondel. Mbok nek basa liya daerah mungkin ya bedone. Jadi sowan mriku njaluk tulung jenengan tulungi kula. Kala mongko jawab sapa Sayyidina Ali. Jawabe Allah alim muga. Ana ta durung mulang sapa ingsun ka ing sira kalimat ing pira-pira kalimah alam nihina kang mulang temen ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laukana lamun ono alaika ing atase sira misla jabalin apa ngumpamane gunung dainan apane utangi adahu mongko bakal nyaur sapa Allah hu ing den angka saking sira. Jadi pas diaturi ngoten maksudnya kaula mukatab mau ngomongi ngono Sayyidina Ali terus jawab, awakmu apa urung tau tak warai dungane Kanjeng Nabi. Donga sering marahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laukana alaika misra jabal dinan addahu alaika. Seumpama kok utangmu iki akeh kaya dhuwure gunung iki kok. Makae kaya gunung. Insyaallah Allah bakal nyauri bakal maringi pitulung iso nyauri utang mau. Diwarai ya dungane sing diwarano Kanjeng Nabi. Tapi lewat Sayyidina Ali. Awakmu apa urung tau ulang. Urung tau tak warai. Kul ngucapo sira iki dikon maca dungane. Kul ngucapo sira Allahumma akfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Iki dungane kaya donga salat duha. Marai Kanjeng Nabi dadi sampeyan pamane duwe utang ora kuat bayar, duwe utang kok suwi ora kuat bayar. Apes kaya basane ajis tu mau apes utawa yo sangel dalane rezeki ndelalah pembayar yo ono-ono wae kebutuhane dadine ora iso bayar iki kon maca donga niki. Allahumma akfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma Allah akfini mugi nyukupi panjenengan ni ingsun bi halal kelawan pira-pira rezeki halal panjenengan an haramika andos saking rezeki haram panjenengan.
wa gnini lan mugi nyugihake panjenengan ingsun bifadlika kelawan pira-pira fadl panjenengan aman siwaka aman andus saking apa-apa maksude ora saking wong siwaka kang saliyane panjenengan kudungane artine ngoten niku cara Sayyidina Ali ngoten di kuring marai Kanjeng Nabi diwarang ring kafir kitabi apa budak kitabah mau Qala Tirmidzi hadisun hasan niki hadis termasuk hadis hasan Waqad qaddamna fi babi ma yuqalu inda subah wal masya hadisun Abi Dawud an Abi Sa'id al-Khudri fi qissatir rajul as-sahabi keterangan ini pernah diterangkan sebelumnya di keterangan yang kitab-kitab ngarep wis diterangno. Donga iki sebaiknya dibaca indas subah wal masya. Jadi diwaca esuk sore. Jadi ora kok sepisan pindho ora esuk sore diwaca terus. Iki termasuk hadis yang ditulis Abi Dawud terus saking An Abi Sa'id al-Khudri. Menceritakan fikih sotir rojul aswabi alladhi yuqalu lahu Abu Amamah. Jadi di dalam hadis kuwi nyeritakno kisah wong lanang sing bangsa Sahabi mau namanya Abu Umamah. Abu Umamah nutur apa iku kafir kitabi sing budak kitabi sing kakean utang wa quluhu humumun lazam tani. Jadi susah terus perkara kakean utang. Uripe ku prihatin terus utange ya akeh. Cara wong muflis. Kono duwe utang, kene duwe utang, tanggane duwe utang cedhek omah wis diutangi kabeh. Bang ya wis diutangi kabeh, kepatel utang muflis ngene. Cara bahasane muflis. Diutang rono wis kangelan, mergo wis utange urung dibayar sing dipek. Jenenge Abu Umamah. Jadi sebagian cerita ngoten. Jadi sing di dalam kitab kitab hadis Abi Dawud ngoten ceritanya Abu Umamah. Yang kita mriki wau jenenge yang ngerti sepenuh mukatiban mau budak mukatab. Iki sebaiknya anjurane diwaca esuk sore indas sobah wal masya. Terserah ring maca ping pira. Nek penting istiqomah mungkin ping 3 atau ping 7. Allahumma qini bi halalika an haramika wa qini fadlika aman siwaka. Dungane meh padha karo donga salat duha. Cuma diwacane ora waktu duha, wacane esuk sore. Mungkin ya bar subuh karo bar maghrib diwaca. Begitu saja